salah sawijine kesatriyan nyata senopatiye Supriyati wos kaloka asmane kutha Blitar dadi babat lelabuhe Arya Bima putra maring asma budidaya murirayune bangsa Dwi warna katungkang busana lira Merdeka 17 Agustus 45 Kutha Blitar nyata salah sawijine kasatriyan nyata senopatiye Supriyati wis kaloka asmane Kutha Blitar dadi babat lelabuhe Musti natak ing prasasti Nuswantara tanah Jawa nyata papane satriya tansah godhong nganti kundane glutira kapelosa kusuma lampung ing bangsa Kutha Blitar nyata salah sawijine kasatriya nyata senopatiye Supriyati bos kaloka asmane Kutha Blitar dadi papan lelabuhe Arya Bima putra paring asma budidaya muring rahayu ing bangsa Dwi warna katukul busana pira Merdeka 17 Agustus 45 Kutha Blitar nyata salah sawijine kasatriya nyata senopatiye Supriyati bos kaloka asmane Kutha Blitar dadi papan lelabuhe Raka Satu